Iya. Luar biasa. Yaso markaso. Iya. Apa? Hah? Ora aku yang ngomong apa ya, Mo? Aku ora reti aku ngomong apa, Pak? Mbok sesuk-esuk priksa sa. Mau nek kentir barang kowe. Iya. Aku noleh ndelokke kemati di. Hayo! Ayo matane jenengan, delok apa? Kuwi ora wong edan kuwi dalang kok denekke matane cenanangan kuwi. Lah ya ngisin-ngisinke ya nggone wong wedok ya ana lampune ya ben ketok, tapi kan ya wis padha wis ketok kok dipatke cedak-cedaki ngopo. Ayo Pak Senang ngopo? Ngono lah. Ah iya ya ming ngematke kok ora apa-apa to ya. Iya. Goleke bojoku tak kok. Ming ukurane ora apal. Oh. Ya ora apa-apa. Malah apal ukurane nggone wong liya. Bareng tak tukokke dienggo bojoku. Lho kok lobok, Mas? Lho 36 to? Ora ya. Aku 34. Aduh, tak sapa 36. Soda gitu. Soda. Sempakling cawet. Sparkling. Pak, nah iki sok isin aku ya sok isin lho ngene. Lah ya ora ngerti kita. Ya wis kenthang ngono wae wong kene iki malah ngerti kenthang. Mula do nandur kenthang sama-sama katoke suwek kenthange metu. Kok kabeh do duwe kenthang dhewe-dhewe. Aku jane dagelan. Ya. Elisa, ada kabar gembira. Ya. Sudah ditransfer oleh Pak Tristianto dari Klaten. Ya. Uang 2 juta. Ya, kowe kon nembang Caping Gunung entuk 1 yuta. Wah. Transfer neng rekeningku. Oh. Ya diwenehke, Mak. Langsung tak wenehke kono, engko ndak rewel bocahe. Ya. Caping Gunung, ayo jumeneng. Cih, wah. Seter alhamdulillah ya, Pak. Rezeki anak soleh. Apa? Rezeki anak soleh. Rezeki anak kentir kuwi. Rezeki anak soleh ora nya tampani sik. Iya. Wis masuk ning nggon aku 2 yuta kowe 1 yuta. Ya, matur nuwun nggih, Pak. Salim sikik. Salim. Ampun kapok nggih. Matur sembah nuwun Pak Seno. Ampun kapok. Pak Tris matur sembah nuwun nggih. Heeh, Pak Tristianto ki sing sesuk lumantar Pak Tristianto, Pak Tumiyono, Direktur Wika nimbali neng Klaten. Yo. Oke, tanggal 27 ya. Iya, itu sindene diharap full tim. Oh iya. Iya. Ngono ya. Siap. Yo dijengkleke anu apa jenenge iki Caping Gunung. Yo. Sadurunge matur karo para lenggah sa. Matur napa? Lah ya kowe minta maaf selama nang kene kowe berbuat apa? Oh iya, kula matur sembah nuwun matur maaf. Sembah anu nyuwun pangaksami. Nyuwun agunging pangaksami. Heeh. Dumateng sedaya warga Boresan. Bener ya, Pak? Bener, Bansari. Boresan, Pak? Boresan Bansari Temanggung. Boresan Bansari Temanggung. Dene kathah kita kituling atur kula. Kathah lepate ngatur kula ora kita-kituling. Aku melu-melu Pak MC kae lho. Aja nek basa. Salah. Kata lepat atur kula nyuwun agunging pangaksami. Duna dungkaping tanduk. Duna dungkaping cendak tanduking kula ingkang lepat kula nggih nyuwun pangapunten. Nah. Nyuwun agunging pangaksami. Nah, karo Pak Siswanto sing kagungan hajat. Kalih Pak Siswanto ingkang bagus dhewe. Kowe kuwi kok kalih Pak Siswanto. Kula matur kalih Pak Siswanto sak kula warga. Kula nggih matur katur Pak Siswanto sak kula warga. Dene kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Oh, kula sak kanca benjang nyuwun pamit. Matur sembah nuwun sampun diparingi mangan sing kathah. Mangane rasa diucapke. Kan ya matur sembah nuwun. Iya ning kuwi wis dadi kewajibane matur sembah nuwun menawi wonten lepat atur kula anggen kula ngayahi dalu menika. Ya sedhawa alon-alon. Ya, menawi wonten lepat menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kalih dalu menika. Dalu-dalu menika Kalih dalu.
Kalih dalu menika anggen kula ngayahi sak kanca. Kula nyuwun gunging samudra. Samudra ngapa digawa-gawa? Samudra digawa nggo ngrujuk raimu kuwi. Samudra nyapa njaluk njaluk samudra kenapa? Ora njaluk nyuwun samudra pangaksami. Samudra itu luas, pangaksami iki pangapura. Nyuwun pangapura sing gedhe. Oh, minta maaf yang sebesar-besarnya. Oh, nyuwun samudra pangaksama. Mugi-mugi Pak Siswanto. Mugi-mugi ora mugi-mugi. Mugi-mugi Pak Siswanto sakulawarga pinaringan rejeki ingkang kathah. Supados benjang saged nimbali Pak Seno malih sakonca rombongan. Amin. Nah, putra ingkang dipun kitanaken. Putra ingkang dipun kitanaken. Kitan kuwi ngerti ora ta kita? Kitan ki apa? Supit. Supit ki apa? Supit sing mangan mie ayam. Deng apa nih? Supit gua mangan bunyu. Hah? Nuni apa tuh? Supit ki ora nggo mangan mie ayam. Supit ki piye kakung disupit ki ngerti ora? Di apa wong lanang disunat po? Heeh, ngerti ora disunat? Tahu nek disunat tahu, supit trareti. Disunat ki dikapake? Digunting kuine. Apane ayo? Burunge. Arepmu ni bingung dek. Burunge ra. Iya, dilangi cucuke men ra ngoceh wae. Oh. Nek ra dilangi po ngoceh wae. Ngoceh wae. Oh, durung tau reti aku. Heeh. Berarti ngene cah cilik-cilik kae ngoceh. Ha iya. Dek nggonmu ngoceh ra? Mbok tarungoke. Aku durung tau reti. Ora ngerti wong kuwi ngocehe ra nyuwara kok men. Ya, mangga dijengglengke sa. Ya, panjenjah. Ayo piye cah pinter kok ya nak. Ya, imbian ya mesake memelas iki. Sadurunge melu aku uripe iki wis. Nelongso ya, Pak. Nelongso. Panganane trimo sego mambu tak pepe terus mengko tak goreng dadi intip. Ora apa-apa. Yo karo Indomie wae yo Indomie nggo 3 dina. Saiki nek melaku saiki bareng wis. Ayo mulya pawira. Mulya pawira dengkulmu kuwi. Maksude panganane wis aneh-aneh. Saiki sabane wis bangsa toko-toko gedhe kuwi. Mangan mie yo ngling ngarani tau jajan karo aku malah ngisin-isin ke aku kok. Iya, aku ora iso nembung wong tulisane Inggris kabeh kae. Heeh. Iki apa to sak ngono iki? Wah, Mojito ya. Mojito. Kuwi banyu dinai sirup ono sparklingnya. Soda gitu. Soda. Sempakling cawet. Sparkling. Iki sok isen, aku ya sok isen lho ngene. Lah ya ora ngerti ki takon. Oh iya, sparkling kuwi soda kae lho. Kono ana minnya, ada jeruk-jeruknya, ada sirupnya. Itu namanya mojito. Mojito, ya. Pira? Banyu kobokan kae ya mirip. Ombenen nek kowe doyan. Kok njur aku ora. Ya, mie barang kae jenenge beda-beda. Spaghetti. Apa? Spaghetti. Ah ya wis mie ngono wae kok spaghetti. Aku mangan iki sa. Ini namanya spaghetti, Pak. Mie ngono kok spaghetti wah nganti dedrek padu kae. Iya, ais radong kok ya. Burger. Heeh. French fries. Apa kuwi? French fries. French fries ya apa? Kentang goreng. Ah, mbok wis kentang goreng ngono kok. Ngomong arep nembung kentang goreng kok ilate nganti kecethit. French fries. Aku swega. French fries. Iya, wis kentang ngono wae wong kene iki malah ngerti kentang. Mula do nandur kentang sama-sama katoke suwek kentange metu. Kok kabeh do duwe kentang dhewe-dhewe. Aku jane dagelan iki rung tanggap lurung maksude piye iki ada tuneke ada guyu ya. Iya, maksude metu mula ayo padha barengan nandur kentang sama-sama katoke suwek kentange metu. Lah kuwi aku rung dong. Iya. Nggo endi ngono lho, Nak? Iya wis ben mengke wae. Ora usah digagas. Kene saiki ya padha nandur kentang. Kentang Lombok barang. Oh iya. Lombok. Mau nek ora tak elekke, wis arep kurang ajar to kowe. Lah kowe tuku gorengan tahu tempe kok diplastiki terus ning nggon kebon Lombok. Arep ngopo, Sak?
Loh, kan methiknya Lombok tinggal di sini, Pak. Mangannya neng kebun Lombok, Lomboke ngari methik. Lah ya. Iso diajar wong kene kowe. Kan fresh, seger langsung dipetik dari pokoknya. Ah, ning ora entuk kuwi Lombok iki dadi pangupa jiwa piyai kene kok tok pedhiki. Tiwas aku mah golek tas kresek e. Arep panen. Arep panen Lombok Iya, kowe. lumayan lho iso nggo gawe ndongi seminggu. Tak alok maling tenan. Iya. Ayo. Nenune. Saben bengi nyawa Yo. Ayo. Nah. Iya. Yang ngene iki nek kompak sempak yang ngene. Kompak sempak. Ayo, ya ora apa-apa. Ora apa-apa isik jomblo iki mencolot-mencolot ora Oh masalah. iya. Ya, ha piye kowe entuk wong goresan ngene piye? Foresan ngene entuk apa ya aku? Wah, Entuk uripmu warisan mana apa? penak lho, hawane sejuk lho. Entuk lemah, entuk panganane enak-enak. Ah, Terus mengko dulure akeh ya ning kene. ning kene iki sayange siji. Apa? Kene iki nek ngungu bebek, bokonge ana silete. Kok ana silete? Mau sing disuguh awak dhewe separo-separo. Kan nek Kok metu iso langsung ya? separo, metu langsung separo, kene ya dipasangi silet. Jan- Sekali metu ya wis separo ngono ya. Ya pengiritan ekonomis. Mbok ora protes to, Pak, wis dine pangan bersyukur ora dijamke wae lho. Aku meng muni kok bebeke ana bokonge ana silete aku. Mangga. Yen memacang mung karo janur kuning Iya. luar biasa. Biasa markaso. Iya. Apa? Hah? Ora yang ngomong apa ya, Mo? Aku ora reti aku ngomong apa, Pak? Mbok sesuk-esuk priksa sa. Mau nek kentir barang kowe. Ya. Ora apa-apa ya. Ora ono Ndi apa-apa dite? so. Iya. Kembang wae waton gunung Ya. Iya. Pacitan. Pacitan Sarwi Jana Diajar sing ngendang ya wetel wae. Iya, arang isih bocah nom. Ora Nek kesempet. ndelok gerakane ngene iki lucu, nek ndelok anu Polai Alisa iki nyenengke, ning aja pisan-pisan ngejak lunga dheke. Ngopo? Mirang-mirangke. Kok mirangke kenapa? Aku wis kisinan bola-bali. Ku nek tak jak ning luar Jawa ngono nyambut gawe ngono nek teko ndono rak rong dina sadurunge iso jalan-jalan. Iya. Aku tahu lho jalan-jalan karo Elisa iki bareng karo panitiane. Dek iki ning mburiku ki ora ngerti nek ngemati aku terus. Iya. Pas liwat ning nggon toko sing nuwun sewu mamerke busana ndelo wong wedoke lho kan ana patung sing dikathoki dina IBH kae to. Lah aku noleh iki Manekin. Heeh. Aku noleh ndelokke ngemati di hayo. Ayo matane jenengan, delok apa? Kuwi ora wong edan kuwi modalan kok denekke matane cenanangan kuwi.
Lah ya ngisin-ngisinke ya nggone wong wedok ya ana lampune ya ben ketok, tapi kan ya sepado wis ketok kok dipatke cedak-cedaki ngopo. Ya Pak Senong apa? Ngono lah. Ah iya ya ming ngematke kok ora apa-apa to ya. Iya, goleke bojoku tak tukoke. Ming ukurane ora apal. Oh. Ya ora apa-apa. Malah apal ukurane nggone wong liya. Bareng tak tukoke dienggo bojoku. Lho kok lobok, Mas? Lho 36 to? Ora ya. Aku 34. Aduh, tak sapa 36. Mangga ya. Asange C. Ayo ngakoni to kowe. Ya mbok nek turu ora krasa lho. Lah iya wong saka njaba wis do krungu kok do crita terus jebule sing dene ono sing ngorok. Ya tak ceke aku ya ngono tak cek. Iya. Aku tak. Padahal turu dhisik jenengan lho. Nah aku rak malah halus to wong lanang. Ah, mong sapa? Aku Ora ki ya. nek, heh? Tetep ngorok ya. Heeh. Ya do tetep puguh ning kono to no. Iya. Malah Prastiwi iki ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Ayo parikane apa? Ana jaran Ana jaran. kok mlaku-mlaku. Kok mlaku-mlaku. Kagem Dik Wildan selamat menempuh bentuk baru. Ora apik kuwi ora apa-apa. Ayo. Maune ora jalur helm terus jalur helm kok. Iya. Terus ngeleling kae pisan. Heeh. Mangga, ya jejere Mbak Ani. Ya. Eno. Dodolan. Heeh. Terus Apa ya, Pak? dodolan. Dodolan. Heeh. Apa, Bu? Ora toya kowe. Dodolan. Dodolan. Dong iki aku arep mau ngene sik tatin ya, Pak, mau dijaluk tatin. Ah, ora apa-apa mikir kowe saiki. Sik dadi mikir neh. Ya, dilewati sik ora apa-apa. Mbak Neti sik engko kowe terakhir ora apa-apa men mikir. Iya, ya. Ayo Net, Neng paran neng paran adem hawane. adem hawane. Mugi Dik Wildan Mugi Dik Wildan. besok pinter lenggunake. Rumangsaku kok. Ayo Pras. Sehat e Prastiwi, kancane do kerokan dhek ora kerokan dhewe mergo nyerot nggon aku mau. Iya, jamu Jawa ya. Mangan ketan Mangan ketan, dicampur emping. sik tak tutupi kuping. Mugi Dik Wildan Heeh. tititing garing. Ngandel ora. Ning ora apa-apa wong jeneng wis nggawa dhewe kok nek cilik pancen. Iya. Kuwi, heeh. Gedhe ya totot. Heeh. Ya ora apa-apa. Ayo, sapa Anik tak ajar nek kasar-kasar. Iya, iya nih. Waduh, bismillah. Muga ora seneni. Pak Tukiran Awas ya. Tak polo nek nganti saru. kok ketok ketok wudele. Terus Mu Dik Wildan arep ngomong ndak seneni ya, Pak. ya rasa diomongke aku wis ngerti kok. Ya wis ngono kuwi lah. Ya Dik Wildan mari ngono wae ya. Ha ta? Wis pokoke sembuh ngono wae. Maksude iki nganu lho, Pak, apa Apa? jenenge? Apa? Manuke wis bujel ngono lho maksude. Oh, budel iki bujel to. Ya ora apa-apa. Maune lancip dadi bujel saiki. Marang dadi ngoti. Ya. Jenengan ya bujel to, Pak? Hus. Kaya ora usah ditakokke ayo. Ayo Mbak Elisa, kowe apa? Kowe Kula nggih. terakhir. Kopat kapit rada dawa
ketularan Ani ketularan Prastiwi. Mugi Dek Wildan sing disupit. Heeh. Kendang cepet dawa. Migunani tumrap bangsa lan bekti marang wong tuwa. Wape, tak kira nek enggal cepet dawa ora. Ya. Nah, neno. Panas udan panas saling aleng caping gunung. Kanca-kanca mangga ya. Misowa capek gunung nadyan ya nadyan waton sarata lanang inu mane banyu ya monggo langgame Mbak monggo dados dek jaman berjuang yo neno monggo jarene wis menang keturunan sing
matur sembah nuwun, benjang nyuwun malih nggih. Iki sinden apa bakul obat. Wah ya monggo ingkang loro abang kalsul ya mboten iso dipen namane dileleti niki dina dina bakal garing. Batu mo bat tinggi batu roek. Iya ngomong kok nganggo tata krama sing apik. Ya wis ora apa-apa karang ciri khase bocah kaya ngono ya Mak. Iya. Ning iki mau pengekspresian tarian anak muda no. Ya. Dadi gamelan iki ora mung cukup dijogeti nganggo lemah gemulai ini kadang kala ya iso menghentak-hentak kaya nek nganggo musik kae. Oh iya ya Mak, iya. Wis Elisa iki pengekspresian joget anak muda. Ya. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Or karus alaso. Ya. Sinden blesteran ya. Jawa ora, Sulawesi ora. Argentina ora. Ya. Wis pokoke menungso salah kedaden. Ha iya. Menungso kalah kedaden ora sapenake dhewe. Iki uga oh edan tenan ya. Gubuk asmara sik diaturake Mbak Ika ya men karo padha goleki cakepane. Slendang sutra kuning nenono nenono. Ya. Atin kita ya apa? Hah? Kleru piye? Ayo gubuk asmara sik men kae do goleki. Ya. Prastiwi apa ya? Prastiwi iki slendang ulat sutra. Malah larang lho, Pak. Ulat sutra iki malah larang. Sio-sio. Ya ora. Mau wis dintuti. Asale jajar aku. Lah sing jajari yo jenengan to. Lah aku campur piyaga iki kringete do mambu-mambu banget. Ku nek sinden wangi nggih. Heeh, aku nglecak ning jajare Santosa iki mak sentup kok apa ya. Wis kaosan seporot kowe ra nggon mburi bedah bolong kae lho. Wah ngisin-isin ki tenan. Iya. Ngono ya. Heeh. Jajar kaos sing sapa ki? Sing anu kuwi, sing apa nyiter kuwi? Iya. Ora nganggo sarung kathoke kolor suwek. Ya aku rumangsa kok turu kaya ning Papuan to ya. Iya, terus aku ngomong karo, "Kene Pras Madirana aku tak jajar kowe sing ora bahaya." Ayo kene. Iya, terus jajar. Salahe tak antuti kok malah guyu. Ya ora gek lunga. Neh kaya ngeloni anake. Hah? Oh, kowe ngece kowe. Kowe tetep kowe pelecehan kowe. Kae Mbak Yuku lho, ayo. Ora trimo. Oh, lah takono trimo ora kowe dunekke cah cilik yu. Ora ngonekke cah cilik. Aku kaya ngeloni anakku. Lah ya kan jenengan gedhe. Sapa? Jenengan. Kowe tau weruh apa? Dedeg piadeke. Oh, dedeg piadeke. Lah nek liyane ya mbah aku ora. Tak kira nek diametere. Lambene. Ayo. Aku rong tau weruh nek kuwi. Kapan-kapan. Kos plus. Iya. Iya mangga dibawani gubuk asmara ya. Karo ngapalke Tin. Slendang sutra kuning ku tak sawer Tin, ora kuwatir. Ya. Nek iso slendang sutra kuning. Heeh. Dola alik. Slendang sutra kuning kok sing dibuka sluk-sluku bathok. Oh iki aneh. Ning arep senenge sluk-sluk bathok. Yo, mangga. Suarane kleru-kleru ya. Ora apa-apa, mawawan wis jane jatah nyinden wis tak ijini ora nyinden mergo izin karo aku, Pak. Tenggorokan kula perih ngono, ora iso nyuwara niki, Pak. Ah, kowe nekat. Nekat wae, Bun. Napa lho, Pak? Ora apa-apa, nek nyuwara kuwi ngeden ngono lho maksude ora. Oh, ya ora. Yo gawe. Samadya wae. Nyingkar nyingkur. Gang sire kene gede-gede lho. Apa? Gang sire ning kene gede-gede sak jempol-jempol. Pundi? Nggonamu wong Gunung Kidul rak pakanane walang to. Nggih. Embangane walang papat gangsir siji. Jajar iso tok Enak cekel. to? Enak nek gangsir ki. Panjenengan pun tahu. Urung. Kok wis ngerti nek enak? Mbok menawa apa? Ngawur ora senengane aku urung tau. Wiwi
Oh, swara gedene ilang iki. Nggih, swara gedhe. Enggak, ora apa-apa. Kuwi geruk biasa. Iya. Tambane napa, Pak? Hah? Tambane Mangap. mangap terus Ora tambane ya aja ngombe es. Siji ya, wong olah swara ki aja nganti ngombe es. Wo, es ki marai kaku, saraf-saraf pita suara. Dadi nek nyuwara ora iso apik. Kulinokno dinehi omben sik anget-anget. Angka loro, aja mangan panganan sing mengandung lenga. Kaya ta kompor, oncor, terus ayo mangandung lenga iki gorengan. Mergo gorengan kae nuwun sewu kadangkala lengane ora diganti, goreng didol lengane nganti ora sehat. Iya, kuwi merusak pita suara. Ngono ya. Heeh. Aja pisan-pisan. Ngono ya. Aja dicoba ngundane ora iso nyuwara. Swara dienggo golek dhuwit kok nganti ora iso nyuwara ki cilaka. Regane kademen iki lho, Pak. Hah? Hawane adem. Ora, nek kene iki ora adem wong nyatane dawani adus kok. Iya. Kowe urung ngalami sesuk, kowe urung melu aku urung tekan Dieng kono. Nek ning Dieng kono malah saben penabuh siji iki ngedep anglo siji, nek ora kuat. Wong aku adus ning banyu diesel kok nek ning kono kuwi. Tenan ora krasa panas, biur-biur ngono kuwi. Pertama ya kaget. Tak kapyuke ngono ki. Wei, ngono mergo maknyas. Iya. Yo. Anggere maknyas ki kaget. Tulus nadyan neng buk Ya. Yen liwat aku kelingan. Ya, monggo. Ya. Yen liwat aku
ati karma matur nuwun sampun ya Mbak Ika wis kepareng ngaturake gubuk asmara panyuwunan saka kukupan campur